tambah 100 kedemok e kok 100. Demok ae ya. 200 aku tak demok. Lah ya. Dakke opo? Pak. Kowe ngapa e, Kle? Pak. Demok kula, Pak. Gah ora sudu. Demok nggo pacul ya kene. Wis kono gek tengok ana. Hah? ITB. Apa kuwi? Ais. Kepanjangane apa? ITB. Panjang banget. Ah, goblok ora. Ha iki aja kok bangsa kuliah. Wong dhek iki sekolah wae ora tau tamat kok. Ayo gumun aku. Kuwi biyen metu kelas loro, Gong. 3 SD. Oh. Kelas 3 iki metu. Kelas 3 men. Lah kok kelas 3 kok metu? Wis iso maca, iso nulis. Wis cukup. Nek ora iso hitung percuma. Hitung iki belajar ning pasar. Oh. Anggere ngerti nulis pira wis beres. Lah dadak kuadrat-kuadratan mari pecah sirahe. Ha saiki tak takon nek panjenengku pinter ngitung. Ayo. Reng, apa? 300 ping 3. 900. 900 ping 2. 1800. Tro? Hmm. Patang yuto, 463 dibagi 3464. Cek, ayo cek. Angel gong, ah, wis ono mari matematika. Aku iso apa pira? Sithik banget. Pritenan nang pasir. Ya syukur. Suwane ndi? ITS. Institut Teknologi 10 November. Nah. Aku nek takon Bagong kembangane ra ora ketemu, tak takoni singkatan-singkatan ra tau ketemu. ITS apa, Gong? Institut Teknologi 10 November. Karang wis krungu gareng. ITB. Hah? ITB. Apa kuwi? Ais. Kepanjangane apa? ITB. Panjang banget. Ah, goblok ora. Ha iki aja kok bangsa kuliah. Wong dhek iki sekolah wae ora tau tamat kok. Ayo gumun aku. Kuwi biyen metu kelas loro, Gong. 3 SD. Oh. Kelas 3 iki metu. Kelas 3 men. Lah kok kelas 3 kok metu? Wis iso maca, iso nulis. Wis cukup. Nek ora iso hitung percuma. Hitung iki belajar ning pasar. Oh. Anggere ngerti nulis pira wis beres. Lah dadak kuadrat-kuadratan mari pecah sirahe. Nek yo ana sing kudu pinter kuadrat, mule ah di matematika kae nek ngitung. Ha saiki tak takon nek panjenengku pinter ngitung. Ayo. Reng, apa? 300 ping 3. 100. 100 ping 2. 1800. Tro? Hmm. 463 dibagi 3464. Cek, ayo cek. Angel gong, ah wis ono mari matematika. Aku iso apa pira? Sithik banget. Sithik banget dengkulmu mlocot ora. Konjur mung sithik banget. Sing penting iso wong iki tergantung jawabane kok. Ha iya. Ane yo sekolah iki penting. Lho kaya piyai-piyai kene lho. Ning ITS kuwi arep kowe ahli perkapalan lho. Iso. Oh. Ana mung gawe dayung iso. Lho. Anggere kayu terus dijebebeke ngisore. Mung dhewe ngene wae iso. Lah iya ning kudu nganggo teknik, Gong. Ah iya aku wis paham, wis ben anakku sing pinter, bapakne goblok ora masalah. Hmm. Semboyanku pokoke bapakne lulus metu kelas 3 SD ning anakku kudu paling ora ki tekan perguruan tinggi. Mati boloro malah ngrekos. Maksudnya pinter perguruan tinggi ora usah dhuwur-dhuwur. Perguruan tinggi mesti lemu guru ning dhuwur banget. Perguruan tinggi kaya kene iki lho. Ideal perguruan tinggi fakultas apa? Lho, ana anak-anak kuwi talep-talep boke teh anu teknologi ora cocok, ora cocok. Niate pancen sing diangka iki hukum. Oh, ya syukur. Yo nek lulus pengine dadi apa? Wasit.
Ora sajak omong terus wis suwe mangkel. Awang hukum kok pengen dadi wasit. Nengai bal-balan iki angel lho, Reng. Saya saiki nek bal-balan kelas rendah, kuwi kerep gelut. Nek ora ana wasite, wasit iki nek kurang adil marai geger. Mula wasit kok disepelekke. Ha iya, ning nek sekolah hukum kuwi ora jurusane ora tekan wasit. Aku tekan wasit, kuwi ora hukum to. Lah iya, hukum garis, hakim garis. Heeh. Nek ora kaya ngono kuwi, Gong. Oh, ora pas. Kuwi ahli ahli apa utawa metafisika? Ngene, ora. Areng nganggo tangane dheke ra iso. Metafisika. Metafisika kok metal fisika. Canek goblok ora. Wis mentro sing penting anak-anakku ya do gleleng saiki wis mlebu ning perguruan tinggi. Nyoba apa? Rena-rena saiki ning polsek lho. Jupuk apa iki piye? Wah, oke sing dijupuk iki aku ya ngumun. Om Bu, kuliah oleh. Heeh, Pak. Terus sampe jupuk apa le? Ya engko sak entuke, Pak. Ya aku ya. Mulai nggo komputer loro. Papan tulis, heeh. Aku ngerti-ngerti digawa kijang. Nang polsek, nang polsek. Wah, gleleng. Anakku malah kajen nang polsek. Wah. Kok kajen ngungkuli bupati ya? Kok ngungkuli bupati? Bupati ini nang nguyuh ora diterke. Oh, anakku nang polsek nguyuh diterke. Oh. Mongko sing ngeterke nggawa bedil, ayo. Ora aman banget. Kuwi iki dikawal ora diri anu ora ditutke dilindungi iki ora. Ning anakmu ndak melayu. Kuwi merkarane ngono kuwi lho, Gong. Kuwi iki goblok banget rumahsaku iki. Omongan ro iki marai mangkel, marai ora cocok. Marai terus nesu mergane saking apa goblokmu mula wong iki mbutuhke ilmu. Lho, aku punya ilmu kedigdayaan. Ora ilmu kedigdayaan ngomong mecandasmu iki piye? Reng sabar, reng sabar. Kemut-kemut sirahku truk. Musuh wong goblok ora. Ilmu ya ora mung ilmu matematika, ora mung ilmu fisika, ora mung ilmu IPS, IPA. Ya wis iso maca. Wis akrab karo Iwan e. Lho. Kok akrab karo Iwan barang ki apa? Lho, aku ki maca ki akrab wong telu, kancaku. Iwan, Budi karo Wati. Kuwi kancaku akrab. Soale kowe mesti eneng. Iwan pergi ke pasar, Budi dan Wati menunggu Iwan. Oh. Wong telu kuwi. Lah iki pelajaran maca SD lho. Aku anggape Iwan karo kakang nih, karo Budi karo Pati kancane. Sebenarnya lho nang kepethuk aku lho. Aku petuk ya mlemblesek ning buku ana kepethuk ora. Wuh. Kuwi janda semua. Mangkel kan. Oh jelek ya aku omong karo cah siji iki goblok banget. Eh sasa ngomongke ilmu, gending. Oke. Fakku. Wah, edan. Fakmu, fakku. Berarti nembang apa-apa iso. Neno nen na neno nano Sri uneng mesti kaduben. Nah nek gending sah pinter iki. Terus lampu tresna lan sebaya makti rene rene bebanan kuwi dadi kethuk Sri uneng total kethuk. Anu eh, pelok-pelok coba pelok. Oke, aku nak sindro panjang nak rau kasih ngapal. Oh iya. Oke, ayo nantang pelok kau ye. Mingkar mingkuring ukoro pangkur. Apa ya? Semarangan. Pinter. Terus ke? Akarna Rono Rono karena sidane karena ah iya marti siwi sinaur sinawung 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 ora nyaur ah iya
resmi neng kijeng hidung kijeng gemblekin dasmu wes rasa manaku ayo apa-apa emosi apa-apa emosi nah aku kena musuh wong siji goblok ngeyel petuk wes ora ngerti ngelmu babar blas lagu terus oh iya aku nak cara kunoi rapal iya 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 aku nak aku wong modern terus ah iya aku nak nang omah nak nyetel bahasa lagu-lagu modern oh iya dangdut ya aku penggemare Roma irama irama orangi orangi Roma irama nak Jawa Roma irama seperti ana aku melarat akhir bian iki lagune sapa ora perkara aku melarat kan bian wis sabar sabar apa-apa ora bener terus paramek paramek iya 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 nyanyanya buyernya ah jelaka gara-gara pisane kok marahi buyer ndase aku melarat karena judi aku melarat karena judi mula lereno wis domongi to kowe ora tuku rong nomor telung nomoran ambiar uripmu lagune sapa kuwi Roma Irama Adam Badukon ngendi go siki sedang obati pasiennya alam weh pinter aku namanya lagu yang ngono iki wis sak mestine ati iki nalo aha Didi Kempot anu Didi Kempot Didi Kempot edian aneh lagu modern pancen iso kowe karangane Didi Kempot aku tak bedheki lagu modern nganti iso aku nyembah kowe sapa sing aran burung gagak tua tinggal di jendela modal ha sapa ora iso kuwi burung kakak tua sing nyipta wis jaman lekak ra enak sapa sing nyipta nenek moyang ha iya ha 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 tis ya ora kena nesu kowe nek kalah karo Bagong terus nesu aku arep nembang terus ora ngurusi Bagong yo lagi ngonoe malah gaya kok ha eneng pamundutan sore mau sing urung diaturake ya kuwi bawa situasi langgam setia tuhu sing kepareng ditulis apa asmane neng nggon amplop Mbak Ayu Purwalestari wah apa suarane Mbak Ayu Purwalestari heeh ujumu wis nyindir mreng ora caturan ora nyindir nyoba ora caturan ora omongan mana takon iki sing apa le wong suran reng aku takon apa-apa bojomu wis ora nyindir mbok ora terus bener tak ngerti bojone sik bareng nyindir urung sak tanggaku ya antel lho ngopo to ame cewek bojone gareng kan celat nek nyindir iki lucu cicit wo aku ngerekam lho reng kene kok banting babemu rekam ora ya aja nesu monggo Mbak Ayu mudhun ayo jumeneng Mbak Ayu endi ta sing jenenge Ayu ki aku ya apa oh anak kacamata ta gleleng ah iya kok gleleng piye ayo gleleng kowe iki tetep kalah gleleng rojaran lho lho kok rojaran jaran kae kacamata nganggo sabuk ora katokan wani ayo ya kan beda kowe wani apa ya kan niko jaran kene tanggung ngandong iki nek ana sinden cangkeme kaya ngono kuwi ora wong edan to kuwi kacamata kok ora gila ayo aku wis gila tak buang kacamataku wo nenging napa ayo nek ndelok apa-apa gedhe heeh aku nguyuh tau mlayu dhewe Ambo weh apa iki aku? Ketok kira nek digubet ula sawah. Ha ta. Nggih
edan ora. Ya. Setia tuhu apa? Saking sinten? Ana nyonya ora percaya aku darani gawe-gawe. Oke. Saking Mas Heri Manyar Surabaya minta bawa Sidoasih. Setia tuhu ning Lenis tresna tuhu. Sinden Mbak Ayu Purwalestari. Heeh. Titipi mboten. Nah. Ya. Nggih. Ya, iki jenengmu iki ndak entek ora kebagian gemremeng ngandake Romayanto. Ya. Oh, bojone iki ya penyanyi dangdut. Oh, andine Romay Rama sapa? Romayanto. Yo. Pamintaku kang mesita ngan bojoku sih gelem nyinden yo saingan nek karo Ayu. Oh iya. Ini terus penyakitan kaya tadi nih ragilum nyinden ah wong lemu yang ngono kok penyakitnya apa nih wong lemu lagi nak nyimara bareng rungan tut wooh pamintaku asing buri bubar kabeh ya ditambah ke raisa wis gawan bayi wooh yen sarino sawah ngene ing sarino lan wah ngene datan kinggang wong nyuwun lagu iki ora usah liwat nawala kadang kala sok liwat HP. Mula kok ya sedia. Iki era modern HP iku kudu duwe. Gah. Lho. Ngopo iki, Kang? Aku iki glotro bakul pulsa e. Lho. Kok iso? Wis larang-larang ra entuk apa-apa tiwas nggawa tas kresek. Ha to. Ya ora iso nggo nampa WA-e, Bu. Tukake pulsa, Mas. Ngono. Nyos 100. Mangkat aku nggawa tas. Ayo. Paling ora nek tuku 100 iki ra entuk akeh. Ayo. Bareng aku tuku iki ngenteni sak jam iki ora didol-doli. Ming dinengke wae. Tak takoni pulsane pundi niki? Mumpun masuk, masuk cengelmu kuwi aku. Masuk mana ngono? Nesu sing dol-dol, masuk situ. Situ mana? Wujude enggak ada. Wah, geger nganti dipisah tonggo teparo. Lha mulane kuwi butuh sekolah. Sing jeneng pulsa iki ora wujud barang, ning terus dilebokke ning HP-mu. Ora krasa e? Ah ya ora krasa. Ning wis mlebu dhewe. Aku ancen mbok goblok aku to. Heeh. Mulane ngakoni. Dek ben kowe dituku obat, kon nungku bojoku kon tuku obat tidur. Heeh. Lah aku mliwat dalan sing sepi-sepi banget. Ah ngopo? Engko nek obate tangi? Yeah.
Mangkel aku. Obat tidur kuwi ora obate sing tidur. Terus kepribenan tangi ora goblok. Obat tidur ki nek diombe marahi turu. Mula jenenge aja obat tidur. Ditulisi obat marahi tidur. Awak bojoku tukake obat tidur, Mas. Oke, aku langsung mlayu nang apotek. Begitu nampa obat tidur langsung tak dekep tangan loro. Sek ngono. Ana wong nyeluk. Nanti lek Bagong. Aja selong-selong. Lah obate tangi lah ngrekoso to. Dadi engko jenenge obat tangi. Ora obat tidur. Lah nek obat tangi kuwi mesti tak ombe. Apa kowe turu terus? Pindo mimi lan mintuna ayo bareng. Ayo bareng ten pundi heh ten pundi netepi wajib nimas bareng ana tepi wajib sido sido asih berayan iki saka Pak Kunto sing ngersake fragmen ketoprak mau ngopo ngirim WA meneh tru ya panjenengane ora kersa dadi aktor kakung grogi jarene heeh sing kepareng anu Mas Mbak Tatin karo Mas Kiswan wae niki wau saking Pak Kunto ingkang sawiranipun dipun tambahi oh ya matur suwun. Heeh, entek wektune piye? Ayo. Yo gak di ambai apa iki? Oh ya. Yo. Aku kang setyo satuhmu. Tak wae ya, Tong. Heeh. Nang gak metu wae ya, Tong. Mbok. Aku iki kakangmu tangtong-tangtong. Aku tiru gareng, aku iki adikku kok. Nang gak metu wae ya, Mas Tong. Iya. Mas Tong. Nek aku karo Petruk Tong kira apa wong tuwa aku, ora Petruk aja Tong. Apa, Teng? Nesu meneh. Teng karepmu, ting karepmu.
Boy mau kong nyidang jari. Wah, mbok kowe iki nek ora takon bakong ngapa ta, Tru? Aku nek ora omong bakong iki mumet dasku. Omong Setyo Tuhu kok nyidam sari, padha-padha mengatakan hal percintaan. Setyo Tuhu iki yo artine aku Kang Setyo Tuhu. Wit biyen nganti saiki bebasane kuru pencing berdiri, kurit pencing berlari. Tondo yakti ana watu keproke ndasmu aja nesu. Arep Bagong ora tau rukun nek nesu ndak ngres mudar ora tiboku mudaru menggare nggokke huruf e kok kangelan. Yo, gentenan. Mbak. Ki sing disuwuni ya tertentu e. Heeh, yo ora apa-apa, ora masalah. Mbak Ika. Yo, mau urung ngaturke rengu ta kowe? Oh iya. Kok anggap e ora. Cetot sisan. Lho, ayo. Nekat iki. Wah, wow, kurang ajar iki, kurang ajar iki. Anjake bojone kapok kowe. Sapa? Romayanto. Rumah ganteng. Ah, iya jumeneng. Kok makhluk? Nyodok. Hah? Nyodok. Nyodok niki lho monitor niki lho. Ah iya, ya monitor. Heeh. Nyodok. Yo, diaturke langgam rengku kok gek ketoprakan iki nek lakone mburi iki dawa e. Mbok dikepras. Lho. Dikepras piye dicendhekke ora iso lakon kudu wutuh iki lakon penting iki lakon kaya Bratayuda iki jenenge Gojali Suta. Oh perang donya sing kaping 3 kaping 4 jenenge Bratayuda kaya dong-dong ora apa artine Gojali Suta? Oh tak takon aku nek kowe iso ngomongke ora plirak-plirik wis kira plirak-plirik. Ya ora atos kuwi. Mulane kakane kira Gojali kuwi bapak Suta kuwi anak perange bapak karo anak. Oh, iki kawareng anake Gojali Suta iki bar iki. Mungsu sapa? Semar. Are tok gawe masalah apa? Simbok are tak glibeng. Ngawur tenan. Yo ik. Langsung. Oh, eh. Oh ya langsung ora apa-apa. Ya. Nyingkat waktu. Mm-mm. Aku ki seneng-seneng ki nek lakone ki ra nyandak ki getune, Tru. Ha iya. Monggo ya. Sampai
babasan babasan saupama kaya ngenteni pamanggeng selangke datine Suhesti. Bu. Ika wis ngarani siji, anak nomor siji, Ika utawa Eka. Ah iya. Ika Suhesti. Hesti iki gajah. Arep wedok tenagane kaya gajah. Ika. Lek ngundang aja bolak-balik. Ika, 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 Ika. Ndak kaya kirik. Ah iya. Kai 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 ngono ya. Heeh. Ayo truk, nendi? Ketobraan. Ya, pengmundutan go. Heeh. Engko dinggo terakhir. Ha iya, ora apa-apa. Ya. Ngati-ati iki. Heeh. Ora kene kanten. Kudu nganggo pikiran ora ngwaton blabur-blabur. Ayo Tatin gak jumeneng cekak-cekak ndak wektune ngoyak. Ayo, apa? Cek Kakung. Ya, iki pamundutan saka Pak Kunta lho. Heeh. Ya ana dite kok aja kuwatir. Sias. Ora mendut. Aja. Lain apa? Ora iso aku critane ora mendut.
Sidik-sidik. Ketoprak kok sidik-sidik. Lah nggih. Iku dadi sapa? Sapa? Wiraguna nek lara mendut. Iso ora kowe? Ra iso, cah goblok. Ha to, ngarani wong sak penake dhewe to. Ora ngerti ijazah apa kang ngono cah goblok. Nek lara mendut iku dadak udut barang. Nah, ora usah udut. Sok wae udut. Ha iya. Ya. Anu wae sak karmu, jungglang ya kena. Karo apa jenenge kae? Udu apa? Gentro ya kena, suminten ya ora apa-apa. Watone ngaturke pamundutan ki penting kok. Ha iya. Ya. Subroto karo gentro apik gentro. Heeh, Subroto kurang bagus. Ha iya. Subroto kok raine ireng mengkilap kaya ngono. Kayak ngadeg malah ngopo lho. Heeh, ora gak cekat-cekat ora. Temi iki. Bingung. Ayo, turuk, dulunan, dulun nangtung. Kowe mlaku ijen iki saka ngendi? Aku saka pasar. Lah kowe ngopo kok tekan kene? Ha ya ngedang kowe kuwi. Lah ngopo ngedang aku? Sejatine ngene ya, Yu. Piye? Ngopo piye ngomongo? Wis pirang-pirang dina iki aku ngrasake ning atiku ki ra jenak, ra kepenak. Mergane? Ya aku ki mikir sesuatu sing ra iso. Sesuatu. Tak jelaske. Ora apa-apa ketoprak modern. Kok ora iso dijelaske mergane piye to, to? Arep omong ning wedi. Ning nek ra tak omongke kok ganjel ning rasaku yo. Ambo omong lah, meng ngomong kok dadak ganjel barang iki ngopo? Nek aku bloko karo kowe, kowe aja kaget yo, yo. Aja nesu karo aku. Lah kuwi tentang aku apa piye? Tentang kowe yo. Heeh, mergo aku apa piye? Lah iya. Lah apa? Tetak godhok. Ngene. Piye to? Aku wis mubeng minger, mider-mider golek wong wadon sing kro-kro cocok karo rasaku kok tok ning desa iki ora ana. Lah kok iso? Klorok. Sabar, kok sik kemprake kesampar. Oh ya aneh sing ngono keprak. Kowe ngopo cerewet pemain kok. Sing cengkel keprak iki mbok sing ateng ngono lho. Wis sak karepe. Kemul pendek. Kemul pendek. Ngene ya yo. Piye? Aku ki ngopo ta? Nyerak kene. Kok urung sida kok wis sandang arek nyekel iki ngopo? Aku seneng kowe. Hah? Maksudnya seneng aku piye? Ya aku tresno karo kowe. Kowe ora delokke apa piye to? Ya tak delokke nek aku ora delok sing ora iso tresno karo kowe. Aku apamu? Ya kowe mbayuku. Lah kene kok arep seneng karo mbayune iki ya ora ilokno. Ya ilok wae. Ilok ora kanggomu. Nek menurut apa? Silsilah kekeluargaan kuwi ora entuk. Sing kandha sapa? Aku. Kok ora ora pate ape iki. Kayak omong weto rasa kerungok keliani. Ki penontonnya rese banget ya. Rugi gak adil itu kartis ketubrak. Aku raiso ya to. Aku ras seneng karo kowe. Ya upama kowe ya cemploknya ras seneng neng ya. Buat sedilo raketang saknyuan ki ngeladeni aku yu. Gua tombo gelo. Nek kowe kepengen ngombe tak gawek ke. Kowe kepengen madang tak jupuk ke. Neng nek tinggo rasa tresna aku ora iso. Engko daglane lima tu ya kowe. Aku ora iso to. Engko bari ki adegan taman. Kowe rasa gagas omongane penonton to. Adegan taman terus engko metu dagelane. Mbak Yu. Are ngopo lho kowe?
jamplok aku tresno. Demokne yo. Napa? Pisan gas yo. Napa? Heh. Are digawak. Delok keroprak rasa krewe to meneng wae. Wis mulai gandrung. Amulat sira mas matamu. Ror toprak ora brak kaya ngono kuwi. Ngantil tenane. Bengok ora. Melu, melu gemes ya aku. Ngantil tenane. Ora apa-apa. Kuwi urung sepira kuwi? Hah? Wis jek pengen tak antil meneh apa piye? Kuwi lagi cilik urung sepira. Lah kok ngantil lagi ngene urung nek ngene. Woh. Ngono. Ngapa? Kene menggeh-menggeh ngono kok arep dadi bojoku. Aku pejetano yo. Ora sudi, ora sah ngedak. Ora sah. Rupane jijik iki ngono kok ngedak-ngedak. Aku sok daftarke dadi gendeng ya. Yo. Kowe duwe penyakit lho. Gatelen ngono. Tukokno salep, nggo salep ana ya yo. Ora sudi. Aduh. Ngono apa ya? Nang apa kok aduh. Nembang, Pak. Ku nembang. Kowe kusis nek ndelokne rasa melu gom kowe. Rasa melu niku wis wis ro. Lewat banget kowe iki. Aduh. Nimas aduh. Niyem. Ya ayi. Gong, sing gandrung gento sing nafsu aku. Iki ngopal. Berarti kuwi ketoprake dadi nek kaya ngono kuwi. Ana ngono kuwi tata aku iki ra sudi senengane kowe kok. Dadi kene. Wae yo. Yo. Ngapa antuk ngono bareng? Rupamu mbok ngilo lho to. Ya aku ngerasa nek aku iki wong elek. Lah kene kok ora seneng karo aku? Nek apa suta bunuhke? Bunuhke rasa apa rupaku yo. Duh. Aku ora butuh kabeh, kok kowe ora butuh. Nadiansa kadet netro. Oh. Kok ora ono kuwi ta aku ra yo nek ngene iki ra ya aku ra semlaya, aku ra sakilo.
dinar ya usot. Imbangane no lho. Nek aku ora sudi seneng karo kowe, wong aku ora seneng karo kowe. Kepiye kowe? Nah aku wis tak ngono. Kok iki sadar ngono lho, tok? Aku ki ora edan. Kowe iki ngapa? Ngono ki lho, kaya api-api barangmu ki. Arep buktekke. Ra sudi. Yo nak mburi sedelo. Apa? Kopi kopi. Gelem ya Yu? Mah, kowe ngerti ora ta bahasa moh iki? Mumpung aku sih duwe sabar lho Yu. Terus ngopo nek ora sabar? Aku ndi para kowe? Ora. Kowe ngerti to yen to aku iki gaweane begal, gaweane ngecu. Gaweane begal ngecune dadi aku ora seneng karo kowe. Mula aku pengen ngecu karo kowe. Ngecu ndasmu kowe. Wah kasar. Ora ketoprak wis dadi ra. Toprak dadi yo. Oh lho. Ora usah disebutke. Ayo sih sapa jeneng iki? Sapa iki? Mbah sapa jeneng? Kowe malu-malu ngopo ora sampe ngomong? Lah mayang ngono. Lah kekep tenan nek mosok aku. Ayo kekep wong loro. Bapa, bapa sura bangsat. Yo pancen kuwi bangsat. Kelapa. Kelapa ngapa areng apa? Bandem sandal tenan lho kowe. Oh. Kira nganggo pemasan ngono iki lho. Kelapa 3. Wong wedok mung mlaku ijen tanpa rowak. Aku jejere wong lanang sing gagah pitekso rasa nek mung kowe wong wedok wis endinge iki sapa cemplok dilarak tangane jak mlebu ngono. Engko sesek terus bubar. Saiki kowe gelem ora? Kadene aku. Aku ora tresno karo kowe ya ta. Ya ra gem tak rudot arep. Arep tekan tangan dhuwur. Tanganmu nang dhuwur ra. Goblok. Lah kok nek aku nangisor ya salah meneh. Lah nek nang dhuwur yo piye tangan kok nang dhuwur ngene-ngene. Iki lho, sik tangan iki. Ya aja sing iki. Tangane sisine yo. Pondasmu. Dasmu kuwi. Ayo. Aku nesu tenan lho iki nek karo kowe nek kowe ora kena digandani. Aku dadi mbakyumu ora sudi duwe adhi kaya kowe. Wis dicekel tangan cek iki mau kuwi sike. Sidane. Ngo kuwi tak cekel kowe tang dhuwur. Ini bapak iki, Mek. Oh, aja. Gelem ya, Yu? Emoh. Gelem ya? Ora sudi. Tak rudo pani pesep Yu. Tarik terus. Terus. Kudune ditarik terus gorene terus nggo wong loro. Maksud lu wedangan wong loro. Pun, Pak. Kowe pengen tak antel wae. Wah, kejem tenan iki cempluke. Kejem tenan ya, mung ditarik ngono wae nesu tenan. Heeh. Nek tarik meneh. Tarik. Tak antel lho. Iki wis rampung dulu tenan niki, Pak. Ora apa-apa engko bojomu dijoke. Ah bojomu padha lemune kok. Gelut ra kaya brahola mungsuh kae brahola. kentul apa? kentul apa? Lho maksud aku awak lemu iki nek tiba ora blung ngono mung tung tung kuwi sing ngene glimpang ngene tung nabrak Pak kaya mandi bola.
Kaya mandi wis. Eh, kok sik e aja mandi sik nek rung dikeki. Lah iya. Oh, beres ah wong iki samerane saka Pak Kunto masing nyuwun. Aduh. Ki tangan kula ora tenan lho mung dikeki pira kuwi? Nggo pijet barang ya, Tit ya. Pijet ya paling gak ki wong siji 500 nek. Diklip e, diklip iki lho. Wah, dibukake bisa dibuka bisa. Angel iki. Nah, nek kula bukake. Rasa aku wae. Aku saleh coba kuku kuwi kuku piyayi dadi nek nggo buka klip kuwi ora cerdas. Kuku piyayi kok coklat. Bargo ngukur-ngukur. Aduh angel aja. Tak iso buka tak bukake. Ah ora usah, tak buka dhewe wae. Wis senengane kok sapa-sapa tak bukake. Lah ora iso lho. Nek dibuka dhewe nang yo. Stagenan ya. Duwe tok tekan stagen sih. Ya ben ora karepku. Kok pake sih kowe? Iso kok iki. Ya melu-melu ben kompak. Nggih, matur suwun. Iki alat jane seramong ora usah cedak-cedak aku ya wegah. Yo. Eh, ketoprak wis paripurna iki tok men dum-duman honor. Ya, ngene-ngene blo. Iya. Hasil karcis 400.000. Iya. Iki dienggo apa jadi kebutuhan tobong. 350. Wis bedhek. Lah piye? Yo. Sesuk main mana ya tukang ngruput. Nggih, nggih, nggih. Sesuk dapukmu watu. Yo, kowe sesuk main mana tukang ngruput. Sesuk bintange main liyane. Kowe dapukmu wit kambil. Ah, yo. Kapok ngono ora kejar aku. Ora kejar aku kae. Tetep kena e. Lah untung aku nggo bathok nek arep bathok ya. Kabeh ngene. Ah, wis. Endi mau sing atas? Aku anggepe kok kabeh. Lah kowe wis demek aku lho. Pun nggih. Ya wis kan ana. Eh, enggak dadi masalah. 100. Wis ora wah. Gelut ora apa-apa aku. Ya, kate enggak. Rewel wae tak tambahi 100 mung kedemok kok 100. Temok ae ya wong 200 aku tak demok. Lah ya. Ndak ki opo? Pak. Kowe ngapa ikle? Pak. Demok kula, Pak. Gah ra sudu. Wong demok nggo pacul ya kene. Wis kono gek tengok kono. Rumangsa. Banjur penak wae. Truk. Kan Ndoro Janaka ditutke bapak. Apa Ndoro Janaka kon ngentutke Hanjim nek ya ora ono. Bapak ya bapak. Ayo disembani truk ya. Janeng ya. Pritenan nang pasir.